Sekarto paonong-onong anjantur negari pundika ingkang kinarya pembukaning cariyos sedalu mangki namung kanyosan negari ngalengka drojo ingkang kinarya purwaning kawi Pandita Sapurwa Mindra Lontara kaping Sabta Sasra Prawana wah pengarane wadah Eka sawiji adi minuwe dasa 10 Purwa wiwitan minder emu bangsa sasra 1000 Bakawana jagat Sabta pitu senadyan to Mindra sejagat pramundika badhe angsal kaping sabta boten kirang titaning arca padha
negari kang sinangga ing Pratiwi kasonganing angkasa kapit samudra dasar kakang ingkang sami hanggono raras ananging upami ngupaya negara 100 tan antuk kalih senadyan to jangka 1000 tan badhe angsal sedasa mila patut menggah kangge pawitaning cariyos wukir pasir Allah benawi wukirane gunung pasir wedi Allah rawa benawi bengawan tandha yen ing negari Ngalengkadraja sawijining praja ingkang ngungkuraken siti pagunungan ngringaken siti pelayaran angenengaken siti pasiginan andhetepi bandaran ageng angler siang sal siti pasir padunungan kita kalebet panjang ngapunju panjang dawa capan punjung luhur kawibawaning ngantos kaluka dumugi lintu negari bilih wonten ing negari Ngalengkadraja menika sawijining praja ingkang gemah ripah kula jinawi tata tentrem kerta dasar ya raharja apa maneh bab kahanane Nakudha kuya sami binopun samirna boten cecekaken kelawan ari-aring tirta pramili kathah silih sampun ngantos kadadosan sipati jalma manungsa sajroning praja boten kekirangan sandang kelawan pangan senadyan wonten ingon-ingonan konang raja kaya kadosta bebek ayam lembu mendo maiso yen wayah esuk padha agelar ana ing papan panginan diumbar saparan-paran datang wonten sambikala yen wancina surya gumiwang padha mulih menyang kandhane dewi-dewi nganti katipi saking ketebian kadhewa sewangan apa maneh bab kahanane Nakudha kriya undhagi sang yang wong mrandi pembelak wong mati senadyan cetak ora bebakulan saka liya praja yen diapa akeh kauntungane akeh bakul kang padha ora mulih menyang negarane sedaya sami pindhah panti kadang pramilih saminta kawruhi dodolo piting dodolo rone pisan nganti ana bebasan dodolo kayu sak cuplek dodolo godhong sak suwek kanthi nuwun marang Gusti ingkang Maha Kawasa sedaya ingkang dipun lampahi ingkang sebat kala wau bakal sampe anggone sandang kelawan pangan Ocap ingkang putih keprabu Pranjana Suratrana Prambatan kang pangoko Paresmeni widodari ana endang-endang piyayu adon Paraping pandhita semuning raja paring mengkon kang paring julung sinten wae ingkang mulbeng alam ratu kang ngrendani dampar keprabon wonten ing negari Ngalengkadraja menika ingkang jejuluk Sang Maha Prabu
dosa muka yorang wono asmani. Lajeng sinten ingkang mangayun sowan wonten sandhaping Sang Prabu Dasamuka menika batur inggih Punakawan ingkang pinaringan asma Apa. Dening sinten ingkang mangayun sowan wonten ngarsanipun Sang Narendra menika Sang Pati ingkang dedunung wonten dalem kepatihan pinaringan asma Raden Gunawan Kuntawibisana asmani. Bagus ing rupa tur karengga ing busana menika abul-abule wonten ing negari Alengka. Prawireng yuda tur bebenteng para wadyabala. Prapanipun Sang Pati Kuntawibisana sila marikula asta ngapura ingkang badan siku jangka tumangkul mustaka kadya kanjeng ing pertiwi. Wingkinge Sang Pati Kuntawibisana menika sedherek anom semanten ugi Kuntawibisana ugi sedherek anom saking Sang Narendra. Pinar sejajar kelawan Sang Prabu Dasamuka menika ingkang rayi pinaringan asma Kumbakarna asmani. Senadyan pengawak Danawa tetep piadeke gedhe dhuwur sagiri suta. Diri arani Gunung Suta anak. Tegese gedhe dhuwure Kumbakarna menika persasat sang gunung anak. Senadyan pengawak Danawa ya pengawak buta akhiripun mangayun sowan wonten ing ngarsanipun Sang Narendra. Sila marikula asta ngapura ingkang badan siku jangka tumangkul pustaka kadya kanjeng ing pertiwi. Wingkinge Ditya Kumbakarna menika para putra-putranipun Sang Prabu Dasamuka ingkang pinaringan asma Trinetra. Tri arane telu netra tiga. Tegese putranipun Sang Prabu Dasamuka garbeni netra, garbeni mripat cacahe tiga. Sila marikula asta ngapura ingkang badan siku jangka tumangkul mustaka kadya kanjeng ing pertiwi. Wingkinge Trinetra menika trisirah. Tri arane telu sirah menika mustaka ya endas. Putranipun Sang Prabu Dasamuka ingkang garbeni sirah cacahe wonten tiga. Senadyan benten Kanjeng Ibu ananging tetep adem ayem sayukun kelawan sedherekipun. Wingkinge Trisirah lan Trinetra menika para mantri para bupati ingkang samya seba agung penuh. Yen kanggo kadya ngares padha ngedhingi sowan wonten Ngadyantara Niranata. Kadyanata ing negari Ngalengkadiraja Sang Prabu Dasamuka menika sawijining Narendra ingkang mahambek sepuh mahambek pandhita tawa mudhang ilmu anggentur kelakuan. Wiwit alit anggenira gandrung kelawan kawruh nganti ana bebasan medhek tanpa sutang miber tanpa suwi alus tangi kena jinumput kasar datang ingkang dirayang. Marsudi dhateng Rentata Krama ambek para merta nindakaken pramita
Soro ito, tani ito, lan dermo ito. Semangola pengadilan. Kerem angola kaprajulitan marsudi dateng reng Tata Krama. Pramila samya ajri asih dateng panjenenganipun Sang Prabu. Boten ngemuaken salebeting negari kemawon toh senadyan itu praja kathah ingkang sumur samya sumawi pengaturaken peni-peni guru bakal guru dadi sinten boten ajri angguru tandukira menawi mangetan jeluk ringin kurung menawi mangulon juduk kandang macan sinendana para kawula ingkang samya sebo kanthi saking kadebian kadya Yono lianantara rupa
sini hawa sinepo prasantana sumewe mungging ngayo lagi goreng aromane om yang Kalaludra raja dewa donya-donyaku bondo bandaku handakno rasa bungah ana jroning pangalingsu yai apa marmane nganti semono kahanane ora yo panjenengane sundupi aneliti ambering para kawula luwih-luwih paring amoning ani jeneng para sowan ana ngarasaning sunaja nganti ndadekno kagiyating penggalih sun pepiji panggone wijohan pangwanti kene apa kanthi raharjo angging rasuan ana ngarsane sing jajal padya sapaptonira leng-leng kasira sinaropati amundi tempuing astonan aman nembah puncak ing krono mangke kok Prabu saderengipun rumetasih dawuh dalem ingkang sinuwun kacantong asta kula kekalih kapecak wonten sanginggile mustaka kawulingga dangu murdaya kula mejil saking Retna Kenaka Retna Kumala Rena sayuta luguting kolangkani sumerambat dhateng jasading Guwa Karba mugi anggetih setesih andhaking sampal mawahan dadosaken jimat kayuwanan dawuh dalem ingkang suwun keter ambengan manah dalam selombo kumitir sumilir samirana ananging dupi datang wonten ingkang kawula caosaken wonten ngarsa dalem paduka kejawi sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Koko Prabu dasa mangka ratu ing negari Ngalengka Diraja iya tak tampa kanthi legawaning penggalih hari uga tak tampa kanthi bungaing pamikir
ora liwat puja pangestawaning surga Tampanana ya Yai. Pangestawaken dawuh sinuwun. Gurawalan anggenipun ingkang rayi nampi puja pangestawaning saking Prabu Dasamuka. Mugi andadosaken jimat wonten dalem paribih Koko Prabu. Iya. Adi Kuntawi Wisana mangestawaken dawuh sinuwun nimbali wontenipun ingkang rayi Wisana. Arep sawetara ya Yai. Pun Kakang arep ngaduri si Adi Kumbakarna uga melu magelar ana ing madyaning Pasinewekan Agung Negara Ngalengkotiraja ini. Inggih mangestawaken dawuh Koko Prabu nyumanggaken praptanipun ingkang rayi wonten ngarsa dalem paduka wonten pagelaran Agung Negari Ngalengkotiraja inggih boten kirang-kirang prayogi Adi nyumanggaken. Iya. Hadi Dasamuka apa padha waras padha raharja anggene si Adi Dasamuka sowan ana ngarsanipun Kakang ana ing pagelaran Agung Negara Ngalengkotiraja kene Yai jajal pagi sapraptanira. Nuwun sewu Koko Prabu praptanipun Adi Dasamuka wonten ngarsa dalem paduka sinuwun Prabu Dasamuka wonten ing negari Ngalengkotiraja inggih kanthi raharja boten wonten aral swiji menapa-menapa Koko Prabu sugeng wilujeng anggenipun Kumbakarna sowan wonten ngarsanipun Kakang Dasamuka. Iya. Tak tampa kanthi legawaning penggalih semono Tampanana puja pangestawanipun saka jenengipun Kakang Biro. Inggih mangestawaken dawuh sinuwun Prabu kala tampi muga andadosaken jaya nur cahya anggenipun gesang wonten ing pagelaran agung ugi ing pagelaran jagat raya sakmenika. Adi Kumbakarna inggih mangestawaken dawuh nimbali wontenipun Adi Kumbakarna Koko Prabu dikepenakno yo anggeni lelukuan ana negara Ngalengkotiraja inggih mangestawaken dawuh sinuwun praptanipun si Adi Kumbakarna anggenipun mangayun sowan wonten ngarsanipun Kakang Prabu Dasamuka inggih boten kirang-kirang prayogi mangestawaken dawuh Koko Prabu. Iya. Pun Kakang uga arsa ngaturi prembaki putraning sun yaiku Trisirah kelawan Trinetra uga melu magelar ana ing madyaning pagelaran Agung Negara Ngalengkotiraja inggih mangestawaken dawuh putraning bapa Trisirah apa kanthi harja anggon nirasan ana ngarsaning pun bapa jajal pagi saprabdanira amangki Kanjeng Rama praptanipun ingkang putra Trinetra wonten ngarsa dalem paduka inggih boten wonten aral suci menapa-napa semanten ugi ingkang putra ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kanjuk wonten ngarsa dalem paduka Kanjeng Rama Prabu Dasamuka ratu ing negari Ngalengkotiraja. Iya. Tak tampa kanthi legawane penggalih. Dikepenakno yo anggene lelungguhan. Pun Rama arsa ngaturi prembagi dulurmu yaiku Trisirah.
uga melu magelar ana ing madyaning pagelaran agung negara Ngalengkadiraja. Inggih mangestakaken dawuh sinuwun. Putraning bapa yaiku Trisirah. Apa kanthi raharja angin rasawan ana ngarsanipun bapa ana ing negara Ngalengkadiraja. Jajal bagya sak prapanira. Mangke-mangke sinuwun prapanipun putra inggih Trisirah wonten ngarsa dalem sinuwun Prabu Kanjeng Rama Dasamuka inggih boten wonten aral suci menapa-menapa inggih sugeng wilujeng semanten ugi ingkang putra ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula wonten ngarsa dalem sinuwun Prabu Dasamuka. Iya tak tampa kanthi legawanipun kalih dikepenakna yo anggenira lelungguhan. Yai Wibisana mangestakaken dawuh sinuwun Prabu timbali wontenipun ingkang rayi Kunto Wibisana. Lungguhane mangkene lho Yai. Saka rumangsaning sun ana ing sajroning negara Ngalengkadiraja. Ora kurang para kawula kang wicaksana turya ora kurang para naekaning praja kang kasinungan kautaman. Nanging sapa rumangsaning sun ora ana kang bisa ngejung gumala kang kapilujon rewet turya ora ana kang bisa madhangna pamikir kang kapilujon peteng. Anamung kejaba Syadi Wibisana. Kula Yai Praktani Yai Wibisana ana negara Ngalengkadiraja iki adoh jun awi cedhak bareng wis cedhak sunaketake kaya mangkene. Yai matur sing cedha tur trawaca kahananing negara Ngalengkadiraja iki aja den kurangi uga den tambah. Mangestakaken dawuh kok wontenipun negari Ngalengkadiraja menika umpami bebanding kelawan negari Lintu ngaten boten badhe kadadosan kawon inggih boten badhe kadadosan konten bab tata rakiting praja mandar-mandar tumrap raharjaning negari manipun Lintu praja menika nyebataken bilih negari Ngalengkadiraja menika sawijining negari ingkang gemah ripah woh jinawi tata tentrem kerta dasar inggih raharja. Menika Kang Prabu wontenipun negari Ngalengkadiraja. Iya. Dadi kaya mengkono kahananing negara Ngalengkadiraja inggih. Netepno atur para yai. Negara Ngalengkadiraja iki senajan to kepitu negara cilik ora bakal kalah ora bakal kontit kelawan negara bab tata rakiting praja. Nanging Yai jeneng ingsun iki sawijining ratu sing kepotangan saking wicaksana kawicaksananing para kawulaning ingsun sing ana sajroning negara Ngalengkadiraja. Laik Yai apa isih ana sing bakal para adurna ana sajroning pasiyunaken agung jajal bagya sapraptanira matur kanthi cetha tur trawaca kahananing sing sak benere Yai mangke-mangke Koko Prabu menawi kadang inggih menawi amuningani para kawula para punggawa ingkang mangayun sowan wonten ngarsa dalem paduka inggih dhateng kirang suci menapa-menapa sang amber bleber sami makmur ananging Koko Prabu sedaya kala wau miturut ingkang rayi kok mandhar kosok wangsulipun lho kosok wangsule kaya ngapa Yai mekaten Koko Prabu menawi ingkang rayi tingali pasuryan panjenengan
menawi eneng kadya sela menawi eneng kadya tirta kados-kados nandhang Sungkawa kados-kados nandhang reruwet wonten ing pamikir panjenengan. Duh, Koko Prabu, menapa ingkang andadosaken darunaning penggalih pun kawula nuwun. Menawa melu keton kaya mati ya rinoso antara Yai Kuntawibisono bener apa sing mbok adono iku mau Kakang wis ora ngendika setembung-tembungu suwene wis 3 perwatangan 3 perwatangan sing ana dadekno ruwet renteng pamikiripun Kakang sing andadekno darunaning adinipun Kakang yaiku sawijining putri Panjalmaning Betari Sri Widowati yaiku sing dadi dadekno ruwet rentenging jroning penggalih ingsun. Oh inggih dados panjenengan menika wonten penggalih menapa leres panjenengan menika kasengset inggih kayung-yung dhateng sawijining wanodya. Iya bener apa sing mbok adono luput semendang Kinarasasra panjenengan kala mau menika bilih wanodya ingkang panjenengan galih menika panjenengan kasengset menika Panjalmaning utawi titisanipun Betari Sri Widowati menawi kepangerenga monggo Koko Prabu panjenengan ngendika sinten wanodya ingkang panjenengan kersakaken menika. Iya ngene lho Yai wanodya sing tak karepake ku mau bener yaiku titisaning Panjalmaning Betari Sri Widowati ana ing putrining Sang Prabu Citradarma sing dedunung ana ing negara Sela Parwata. Oh dados putranipun nata negari Sela Parwata. Iya lajeng menapa ingkang andadosaken darunanipun penggalih menapa perlu ingkang rayi lamaraken inggih wonten Kakang Dasamuka Kakang Kumbakarna menika menapa Yai ngene lho jenenge ingsun kaya-kaya ewuh pegewuh anggone nglamar amarga sing dadi sarana sarananing yaiku Mustaka Ajar Domas. Duh Koko Prabu Mustaka Ajar Domas iya tak wangsuli malih sing dadi sasarane yaiku Mustaka Ajar Domas keparenga menawi ingkang rayi wedhar
Mustaka menika sirah ajar menika sawijining jalma manungsa ingkang mulang muruk boten wonten mung kejawi pandhita. Iya. Do mas menika saka tembung do kelawan samas. Do menika kalih samas menika sekawan atus. Dadi ingkang menawi dipun gabung menika do mas tegesipun 800. Menapa ingkang dados sasrahanipun arupi sirahipun pandhita kang cacahipun wonten 800. Iya. Ya iku Yai. Apa ana pandhita sing cacahe 800 ing madyaning jagat raya iki? Duh, kok Prabu ingkang rayi boten mangsuli. Wonten napa boten? Menawi wonten sekawan atus, menawi wonten setunggal atus, umpami jenengan pejahe sedaya panjenengan tigas jangganipun damel sastra. Menapa boten eman-eman Koko Prabu? Sinten ingkang badhe mulang muruk wonten ing para cantrik-cantrik para satriya-satriya wonten ing gumelaring jagat raya menika? Menapa boten eman-eman panjenengan urupaken kelawan sawijining wanudya? Duh, sinuwun Prabu, kok panjenengan galih malih menapa boten saged sasaran lintu? Mbok menawi dipun gantos Dunya Brana panjenengan menika inggih sugih bodho bandu. Dunya Brana panjenengan inggih saambra-ambra. Monggo upami lah dipun suwun sepalih ngoten. Monggo damel sasaran kangge nglamar Dewi Citrawati. Iya. Togok nuwun sewu. Nimbali wontenipun togok wonten dawuh nuwun. Sliramu apa mangerteni? Apa wis krungu sing tak aturno sing diatur dening Si Adi Wibisana? Miturut pamanggih kula panjenengan nyuwun riyin pamanggih saking Kanjeng Ditya Kumbakarna menika inggih rayi panjenengan ingkang sampun matur kula wau, ingkang sampun ngendika kula wau inggih Sang Mahapatih Kunto Wibisana. Monggo lah sinuwun panjenengan nyuwun pamanggih saking rayi panjenengan Kanjeng Ditya Kumbakarna. Iya. Adi Kumbakarna, sliramu wis mangerteni uga ngrungu apa sing dadi rumakaning ingsun? Jajal apa sing dadi pamanggih Si Adi Kumbakarna? Nuwun sewu Koko Prabu Kumbakarna, pamahanggihipun Adi Kumbakarna inggih prasasat sami kelawan ingkang dipun aturaken dening Si Adi Kunto Wibisana. Elah dialah den jaluk wangsulan, den jaluk pamanggih kok malah sarujuk apa kang dadi ngendikaning Si Adi Wibisana? Togok wis krungu? Yai Kumbakarna wis sarujuk kelawan sing diaturake dening Si Adi Wibisana. Oh iki menawi sampun panjenengan aturi ngendika inggih kula nggih badhe matur. Panjenengan menika menapa tesih imut kados-kadosa panjenengan menika boten saged kesupen
kados pundi panjenengan mbledhik ngupadi kananing Sri Betari Widowati menapa panjenengan mangertosi asal usulipun panjenengan mbledhik Sri Betari Widowati menika? Iya, Duk rikala semono ana sawijining dewi, sawijining betari sing lang-lang mudhun ana ing Nahayu Ngarcapada. Lah tak sawang saka kaduan saka madyaning Ngalengkadiraja. Lho kok ana sawijining wanodya sing bagus ing rupa tur kalenggo tur kareng ing busana kasulistiane wani. Lah ya iki pantes dadi ya iku sisihaning ingsun utawa garwaning ingsun. Sedaya tiyang kakung menika menapa malih dunung ratu. Inggih. Angsal kemawon ngersakaken wanodya sinten ingkang dipun kersakaken. Nanging kula tak crita sekedhik. Sri Betari Widowati menika dipun utus dening Sang Hyang Bathara Guru kelawan Sang Hyang Bathara Wisnu. Dadosa Sang Hyang Bathara Guru menika ngutus Bathara Wisnu kelawan Betari Sri Widowati anggone gelar jaman Tirtalaya. Lah anggone gelar jaman Tirtalaya menika kedah wonten sawijining ratu sing ndarbeni trah turun saka sawijining pandhita. Lah sarampunge mandhap wonten ing Nahayu Ngarcapada, Bathara Wisnu kelawan Betari Sri Widowati menika mertap. Lah panjenengan semerap boten semerap menika wekdal mandhapipun wonten Nahayu Ngarcapada dipun kanteni kelawan Bathara Wisnu. Jenengan hanamung anyumurapi Betari Sri Widowati. Iya, aku ora bisa dulu kananing Bathara Wisnu. Nggih, Bathara Wisnu menika mertap. Sampun mertapi kepanggih kelawan Semar ugi Badranaya kelawan Mangundewaksa. Lah anggenipun gelar jaman Tirtalaya menika kados-kados manggi sawijining pandhita. Betari Wisnu menika sarampunge mertapi kepanggih wonten sawijining pandhita ingkang pinaringan asma Yamanendra ingkang dedunung wonten ing pertapan Cendana Setilar. Sang Begawan Yamanendra kala wau ndarbeni putra cacahe wonten 3. Sapa wae? Nggih. Angka setunggal putranipun pinaringan asma Kertawirya. Sing angka 2 ingkang angka kalih pinaringan asma Kertagunawan. Si nomor 3 ingkang angka 3 pinaringan asma Kertasuwaja. Lah menika ingkang dipun plekat dados ratu wonten ing sawijining kraton. Dulur ingkang sepuh inggih menika Kertawirya. Lah sing angka 2 den plekat dadi apa? Kertagunawan. Nggih ngenger derek ingkang raka lan den plekat dados patih. Dados patih Bumi Atmaja. Lah lajeng ingkang angka 3 Kertasuwaja menika boten purun derek wonten sajroning kraton. Kertasuwaja panggah bali menyang Padepokan. Padepokan Ardi Sekar inggih Arga Sekar. Lajeng
Begawan Yamanendra nglilani anggenipun putranipun ingkang pinaringan asma Kertawirya dipun kadados ratu wonten ing negari Maospati. Ingkang raka inggih menika Kertawirya klewau inggih ngangkat rayinipun Kertagunawan. Nah, Kertagunawan menika dipun angkat dados patinipun. Kertasuwaja bali wonten ing pertapan Ardi Sekar menika dapuk pendhita. Nah, Kertasuwaja saged jejuluk kelawan Begawan utawi Pandhita Suwaja darbeni putra 3 ingkang pinaringan asma angka setunggal Bambang Sumantri, angka kalih Dewi Suratri, ingkang angka 3 Sukrasana. Kula mboten netakaken kados pundi Begawan Suwaja. Lah kula netakaken wontenipun Sri Betari Widowati. Lah Sri Betari Widowati napa leres panjangan bledhik wonten ing Gumelaring Jagadraya. Iya bener. Tak bledhik mlayu ana ing pucuk menur yaiku lawange Gereja Negara Sela Perwata. Lah anggone Sri Betari Widowati manjing ana dhuwure pucuk menur gereja. Tak kongkon nunggu mergo ora mudhun-mudhun. Tak kongkon ngenteni yaiku Ditya Darumkala kelawan Ditya Darumuka. Tak enteni la ana lenone Ditya Darumnala kelawan Darumuka. Kaya-kaya Sri Betari Widowati manjing ana kandhutane ana cabang bayine Ni Dewi Anggonawati yaiku garwane Sang Prabu Citradharma. Lah tak enteni pranyata miturut kentak bakul kang sinambiwara. Pranyata putrane putrine Sri Anggonawati mau pinaringan asma metu jabang bayi yaiku jenenge Ni Dewi Citrawati. Ora kena ora kena Betari Sri Widowati, ora apa-apa nek umpama kena Sri Citrawati. Oh dados mangkono. Dados panjenengan menika mboten saged garwa Betari Sri Widowati nggih boten menapa-menapa, nggih pokok saged garwa Dewi Citrawati putranipun Sang Prabu Citradharma. Iya ora luput semenang pinarasastra. Oh dereng ngantos paripurna anggenipun ngimbal wacana Sang Prabu Dasamuka kesaru gegering tamtama kang selagi jaga. Oh kanca batur kancana daya padha minggiraca padha minggir wena barat kaya-kaya ana daya sing bakal mlebu ana madyane pagelaran agung negara ngaleng Kodiraja. Miyak sinten ingkang ngetut tindak Kanjeng Joko terantangan wonten ban binatang wonten negari ngaleng Kodiraja menika utusanipun Prabu Dasamuka piyambak ingkang wangsul dhateng negari ngaleng Kodiraja anggenipun mangayung sowan kadya loro-loro praptaning Ditya Gulmuka.
Yai iki ana sawijining dayu sing bakal mlebu ana ing madyaning pagelaran agung negara Ngalengka. Jujur Yai sumanggakno lunga ana ing madyaning pasirakan agung. Oh nggih. Pangestuaken dawuh. Iya. Mergake jujur Nyai sapa sing bakal tumeka ana madyaning pagelaran agung. Amit sewu sinuwun prabu. Kula ingkang badhe mangayuni sowan wonten ngarsa dalu sinuwun prabu. Sinuwun prabu Ditya Kulmuka putusanipun panjenengan ingkang rawuh wonten ngarsa dalem sinuwun prabu Dasuna. Iya lungguh kanthi prasaja prakara mengkono wigati bisa dianggep sarana tinggi mangestaken dawuh. Wau sampun kanjarosaken ingkang minggah dhateng Kedaton Datulaya negari Ngalengka Dirja. Menika utusanipun Sang Prabu Dasamuka piyambak ingkang saweg wangsul mangayun sowan wonten ngarsanipun Sang Prabu Dasamuka inggih Prabu Rahwana. Ditya Kala Kulmuka menika sawijining putusan ingkang pengawak Branawa dhateng piadeke persasat Sagiri Suta. Giri arane Gunung Suta anak gedhe dhuwure Ditya Kala Kulmuka persasat sang gunung anakan. Dasar pengawak buta pranyata ora ndarbeni Sibasita ora ndarbeni Trapsita sumangkean adidang adigum adiguna praptanipun anggenipun sowan wonten ngarsa dalem sinuwun Prabu Dasamuka sila marindu as pengampunan rancang badan suku Joko tumangkul pustaka kadya konjong ing pertiwi.
ngani moyo amanembang puncak ing krana miyos ing pasinuwakan Sinaropati andadekno kagiat ana jroning penggaling sun tanpa sangkan tanpa marang daya-daya ana dayuh sing mlebu ana madyaning pagelaran agung negara Ngalengkadiraja tak sawang saka kaduan bareng wis cedhek kaya manggini ora sisip ora panggil yaiku Didyakala Gulmuka sing tumeka ana madyaning Pasinuwun agung negara Ngalengkadiraja. Apa padha waras? Padha warah harjo, Gulmuka anggonmu sowan ana ngarsaning ingsun. Inggih. Satengipun Ditya Gulmuka nyuwun ageng pangsami. Anggenipun boten paring pekabaran anggonipun sowan wonten negara Ngalengkadiraja. Nuwun agung nggih pangaksami sinuwun Prabu. Ana sliramu tumeka ana ngarsane ingsun kok mandhar. Njaluk pangapura. Sejatine ana apa? Lah sliramu iku tak utus budal ngupadi kananing mustaka ajar Bomas yaiku sirahe pandhita kang cacahe ana 800. Wis oleh pira sliramu kok bali menyang negara Ngalengkadiraja. Nuwun sewu sinuwun Prabu. Jeneng ingsun inggih dereng saged jangkep 800 sirahipun pandhita. Apa sliramu durung antuk sirah 800? Inggih dereng antuk. Kurang ajar sirah. Jeneng ingsun ora bakal bisa nglamar kananing Ni Dewi Citrawati. Sliramu wis tak adul. Aja bali menyang Ngalengkadiraja yen sliramu durung antuk sirahe pandhita sing cagahe ana 800. Sliramu mandhar bali kaya mangkene. Inggih, sing nuwun ageng pangsami. Menawi kula boten antuk cacahipun 800 sirahipun pandhita. Apa arep urupi kelawan sirahmu? Tak dejuing sliramu ana madyan Pasinuwun agung iki. Nuwun sewu. Menapa dipun keparengaken anggenipun Ditya Gulmuka bidal malih. Mungguh jeneng ingsun kaya mangkono Ditya Gulmuka. Budhal munyang pertapan ana ing saubengku mengki ngeri pagelaran Jagat Raya. Nuwun sewu. Budhal Gulmuka nuwun sewu. Sliramu tak kongkon budhal manandar nuwun sewu ana apa sejatine? Kula badhe ngaturaken bilih Ni Dewi Citrawati ingkang panjenengan kersakaken menika wonten ingkang ngersakaken malih. Iya dialah kurang ajar. Sasaran durung antuk durung jangkep wis ana sing bakal ngarepake Ni Dewi Citrawati. Sejati ana pekabaran apa maneh? Kanamung menika sinuwun Prabu
Lah sing ngarepake ratu saka negara ngendi? Miturut aturing pondok ingkang ngajengaken menika Sang Prabu Kertawirya ratu ing negari Maespati bakal dipun dhaupaken kelawan putranipun Nalendra Dipa. Ilah dialah sugih kendel kumawani Sang Prabu Kertawirya. Tokok dalem mangestuaken dawuh. Sliramu iki mau wis crita. Ratu negara Maespati sing jejuluk yaiku Prabu Kertawirya. Inggih. Leres kula wau nggih sampun cariyos kados mekaten. Nggih menika Prabu Kertawirya ingkang dipun plekat dados ratu wonten ing negari Maespati dening Bathara Wisnu. Lah Prabu Kertawirya menika sawijining ratu ingkang lunggit wong Kanjeng Ramane bapake menika Pandhita Yamanedra. Ing lungite amit-amit elmune ampuhe kagilo-gilo gamane landhepe pitung cemukur. Apa sliramu ngira jeneng ingsun bakal ora bisa ngasorake si Kertawirya? Inggih boten mekaten. Inggih sing ngantos-antos wonten malih menika putranipun Begawan Suwaja rayinipun Prabu Kertawirya inggih tardeni putra ingkang sekti Mandraguna. Sapa jenenge? Inggih Bambang Sumantri kala wau ingkang kula aturaken. Nanging Nalendra Dipa putranipun Prabu Kertawirya kelawan Raden Bambang Sumantri putranipun Pandhita Begawan Suwaja dereng nyawiji. Umpamya sampun nyawiji mbok. Nggih. Mugi mawon panjenengan saged ngasoraken. Bapak yen mangkono iki dina kulmuka inggih mangestuaken dawuh sliramu budhal ngupadi kananing Begawan Suwaja tegasing ganggane ana ngarsane ingsun. Sliramu tak weni wektu yaiku namung 3 dina. Yen 3 dina sliramu ora bakal bali menyang negara Ngalengkadiraja jeneng ingsun sing bakal budal menyang pertapan Ardi Sekar yo Arga Sekar. Bakal tak digas janggane Pandhita yaiku Begawan Suwaja. Nuwun sewu menawi ngagem menapa milai benjang kula badhe bidal menyang pertapan Ardi Sekar. Ilah dalah kok mandar ngenteni meneh. Iki dina sliramu kudu budal menyang pertapan Ardi Sekar. Gawane iki sirai Begawan Suwaja. Yen sliramu ora bisa bali menyang Ngalengkadiraja nggawa sirai Begawan Suwaja bakal tak dikat jangamu dulu tak jeduing sliramu ana ing madyaning negara Ngalengkadiraja. Koko Prabu panjenengan menika
pangengken bidal malih Gulmuka dhateng pertapan Ardi Sekar di Arga Sekar. Menapa mboten panjenengan galih malih menapa ingkang dipun aturaken dening Toga kula wau. Menapa mboten jeneng ingsun ingkang jampangi saking kaduan. Ora. Menawa mengko ana asore Bandawala hangayuda kelawan ya iku Pandhita Begawan Suwaja. Aku dhewe sing bakal maju ngasarna Begawan Suwaja. Oh inggih. Menawi mekaten kula inggih tetep jampangi saking kaduan kewala nyuwun idhi pangestinipun. Mugia Ditya Kala Gulmuka menika kasil anggenipun ngupadi kananing sirahe si Begawan Pandhita Suwaja saking pertapan Ardi Sekar kemawon. Duh, Koko Prabu sumangga. Jengkal saking singgasana keprabon, sumangga panjenengan nuwun marang Gusti ingkang akra jagat supados kinabulaken ingkang panjenengan kersakaken. Iya.
Sekara wita gunung kempur sekara munya tanpa capung bibar pagelaran negari Ngalengkadiraja Sang Prabu jengkar saking pinaring gading ngongkuraken dampar kencana kairing dening Sang Patih Gunawan Wibisana lumebeng dhateng salebeting panti busana panti arane papan busana pengageman lungkar busana keprabon manjing busana kapanditan trapkira sendakep asta suku tunggal sendakep to sampun makna asta arane tangan suku sikil tunggal tegese kumpul plet dadi siji kaya wong mati omah ngadeg nutupi babahan hawa songo panggraitaning Sang Nalendra mugi kasembadan negari Ngalengkadiraja kalisa ing sambika gantos ingkang winursita panyarosaken perseban jaba tamtama kang lumajar kapang-kapangan dhateng regul ana kumringkinge kendali gumladaking kreta brengenging turangga wonten jidor ngabuk para wadyabala pating jledhar pating jledhur sinarengan mukul bening sekar grimo kadya sigara blamaane asta pangunane dasar kawula boten ate mambet bondo Sendhawa sareng mambet bondo Sendhawa persasat pindha ampyak pinuju tinebah bantar pindha kaya ampyak walang tinebah dinepuk gantar arena wadang dilaing para wadyabala kaya dene walang den tepuk karo watang pating pencok pating bleber lir selo begiti selo arena watu begiti semut barisane para wadyabala kaya dene semut gramang kang pinuju lemampah sanging gile watu golong mangitan golong mangulut ana kawula ngupadi bandara ana bandara ngupaya kawula ingkang wonten wetane kali padha mencol menyang kileni kali ngupadi bandara Kobong ketingal pati dising praloyo bandara ingkang wonten leri kali ugi mencolot menyang kidule kali ngupaya kawula jambene pinar Kobong ketingal pati dising beja lumaksana saking Stinggil pan Pinaturata negari Ngalengkadiraja para wadyabala medal dhateng madyaning alun-alun anjing Antara Permedan
Temenggung Galenggoraja kalawan Galenggopati mengsah Raden Bambang Sumantri tempuh Pandayuda campuh kali ingkang lelawatan dilaing kadya gabah den kinteri amber dhateng madyaning pelataran pertapan Arga Sekar.